Mas. Aduh. Mas Mon. Tangi. Mas aku tak nih pasar sih ya. Jam 2 jangan pasar bumbu isuk ayo. Iki wis jam 6 loh, Mas. Tunggu ke memet sik, Tangi. Ya. Sampeyan pengen dimasaknya apa? Oh, lah merem nih. Kuwi cara kowe ora turusan iki memet. Tak bengok ya kupingmu. Aduh. Wah, anarkis men aja ya iki Dik. Sadis ora omong kuwi. Salah ora melek-melek wong kono nggone anake ora melek-melek. Tunggone sik aku tani pasar. Yo susune. Melek lho Tangi. Mbokmu anarkis ora omong lele. Wah. Embernya bocor man. Bocor. Halen ya. Dhuwur disene isor bocor. Ya golek ki pempres elek. Lah. Mbokmu pempres entek ngono ora gelem tuku. Asal sik. Ding ding dang dang ding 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 dang dang. Lah. Ayo ngompon lho. Sik, golek asal sik. Ya, dicukup ya. Diambil. Gak apa-apa, diambil ya. Pipis, udah masuk angin ya. Bubuk ini sih. Tak golek ke pro sih. Ting ting dang dang, ting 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 dang dang. Bubuk ini sih. Set. Sabar ya, Bes ya. Lah ngompol meneh ning gak genti. Pipas-pipis ya to kowe iki. Anyang-anyangan nggih. Alah pinter sik Tangi sik. Ora enek. Mbokmu ini kan peralatan lagi dicepakke. Sik le kita inggirke sik. Wah. Bantal mbok ompoli. Kene-kene sik ya. Bapak tak mepe bantal sik, mbane mbokmu gembredek. Ini Bu duduk sini sik. Hop, wis, set. Mimi susu, set. Oke, goceki dhewe. Nah, goceki ngene, goceki. Tak mepe bantal sik ya, dadah. Mbane aku dinonekke mbokmu meneh. Sok angin genti. Masya Allah, ngompol meneh, pipis meneh, nggih lah. Iya, kok nguyang ae to kowe iki. Pempres bocor neh. Ini sik. Serone gawe bocah ora dicepake alate. Ini. Ayo Tangi. Nah, kene wis. Oh, wis. Oh, ndi mbok ompoli to lele. Lho, Mon. Kowe padu karo Mindul lho. Gede ya padu. Ora iki. Lah kok turu jaba? Turu jaba piye to kowe iki kemudeng ora gelem mripate menteleng kok.
Lah iki kasur, bantal, sarung, mbok jereng ning jaba nek ora arep nggo turu nggo apa? Iki ngono tak pepe lek. Lah kok mbok pepe ngapa? Telas kena ompol iki. Jabang bayi mon, gerang gede tuwek. Wis ngompol kowe. Itu maksudmu sing ngompol udah aku. Lah terus apa? Mintrul. Memet. Oh, mosok Memet ngompol kok bekase beyuh wombone sakmono kuwi. Aku ngompole yo akeh ora nggur sithik kok. Mosok to? Engko gek kowe. Ora. Paling kowe kok. Ora yo, Lek. Bangakku. Nang to, Bu? Yo, sik to, Pak. Wong wedok iku biasane ngene iki lho. Sing ditandani jane apa ngono lho. Yo, Ya, Pak, sik. Iki kok dhewe lungane tekan bengi apa ora? ya mestine tekan bengi to, Bu. Lah kok Pandra makme piye no? Oh iya ya. Apa lawangnya rasa dikunci wae? Wah, ojo no bahaya no. Lah piye? Iku melengi isik wae. Meleng piye? Wis pokoke iki mlaku sik wae dikunci sik omahe. Yo. Es. Oh, nggih. Pak Bu, ajeng ngersake napa? Ora arep tuku kok, Is. Mau ngarep nitip. Nitip napa? Ki, nitip duit. Mengko to nek Vandra mulai sekolah lewat kene, tulung kekno ya. Terus ngomong nek aku karo Pak RT kuwi lagi lunga, mulih engko bengi. Oh, nggih Bu. Nggih kula paringke. Nuwun ya, Is. Nggih, Bu. Jais. Nggih, Pak, monggo. Mas, ayo ngetan. Kowe rada kusik to, Dik. Selak panas kingko mesake memet lho. Iki lho, Dik, yo garing. Ditinggal ayo garing dhewe to. Tinggal tolong wong kapok ngono. Gek sing arep nyolong kasur arep bantal koyo ngono ya sapa? Wis nyepelek wong BU lho. Wong BU iki apa iso didol kok. Kira-kira kowe gembletek lah kadol. Pesan. San yo wis. Jane panas lho, ora garing-garing jane ngesrep ngono piye to. Sabar. Lah. Ki ngopo to jane Mas sampean? Wis sabar, aja nggo emosi. Emosi piye to karepe sampean iki? Lah iki lho, salah kasur iki apa kok jenengan kebuki? Oh, iki wong konyol iki. Jenenge ngene iki nebai, Mas. Nebai. Oh, nebai to. Nggih. Nebai kok nganggo kayu ya kudune nganggo tebah kasur no. Sing ngudokke niku sinten? Wong duwene kaya ngene kok. Lah kok dengaren ditokke lepek to iki. Ateles kok, Mas. Gendine sampean bocor to, Mas? Ya mboten to. Biasa ngompol. Sampean mesti muni. Meh muni mesti. Gede-gede kok ngompol. Ayo, ora. Mboten to, Mas. Dinalar wae to wong jenenge kasur iki nek kena ompol, mesti yo sing ngompol memet to. Wah. Kira kanca tenan nek sampean. Yo iya to kanca no. Tulung tebane, Mas. Lunjak. Weh, penake ya mene turu mlungker. Dul. Mindul. Saiki to, Min? Iya no. Yo. Ayo. Memet ajar apa-apa to? Ya ora apa-apa to. Ya wis. Yo. Mas Mumun mbok pamit dhisik. Asah. Saya tak nyalini Memet ya. Seribu satu problema menyesak di dalam dada. Apa itu? Oh, susu anakku. Apa itu? Bu RT. Bu.
Pak RT. Pak. Buat tindakan ya? Tak dapatkah sejenak hentikan ambisimu, lihatlah pelukku, tengoklah hatiku. Oh, pikirkan, renungkan, pikirkan, bilakah mereka semua pedot Mas. Wah, keseron sing genjreng iki, Mas. Ora Mas, biasane iki tenaga apa jenenge power kuwi sakmono kuwi. Wah, nek pedhot ngono ya ora gayeng no. Ning tenang Mas, iki sing ngisor ki kan ora tinggu. Sing dhuwur sik iso. Lho sono wis benake sik weh. Wah nek dibenake yo nganggo sajen iki Mas. Napa sajene? Sajene sepele. Kopi mondo. Oh, gampang kuwi. Kebetulan aku bar entuk kiriman kopi kok Lampung. Tak gaweke sik. Ning dibenake lho. Oke. Ora amat ngono iki. Ya, kuwi. Wah, ketune garing tenan iki. Wah, garing tenan. Yes, garing kabeh. Apa iki? Mosok telek. Telek tenan nih. Wah, iki mesti kucingnya Pak Marno iki mesti. Mindul ya ora gelem gugah piye to jane. Pi, Wis mulai Sandra. pedot ta, Pi? Oh, iki mau pedhot iki. Kok mampi? Aku wis masak mie, Ndra. Apa kowe durung maem? Dereng kok. Ah biasane kan kowe maem nang Pak RT to. Griyane suwo kok, Pi. Yo, jajane mbok kono. Pun. Nyun dite. Jaluk sik wae. Sing wingi dereng dibayar kok. Pekewon aku. Ayo nek pekewo yo masak omi ning omah kae. Kae jek siji ning omah. Mi terus ning weteng rapi, Pi. Jane karepmu apa to, Ndra? Ora sangel-angelan lho. Kowe ngerti apa ora? Papi lagi dandani gitar iki lho. Nggih pun. Kula tak mboten ganggu. Pomo-pomo wekas mami anak putu aja lena aja katungkul tripe aja ketungkul kareman. Jane karepmu apa to, Ndra? Ora sangel-angelan lho. Kowe ngerti apa ora? Papi lagi dandani gitar iki lho. Pun. Kula tak mboten ganggu. Siang dalu dipun
lagi mulai to, Le? Nggih, Pak. Lah wae enten jam tambahan. Wis mampu, Rum. Pak Kliwon dadar dok. Ndang makmo. Pun, Pak, matur nuwun. Pun maem ten kantin sekolahan. Oh, ya wis. Nggih, Pak, mantuk riyen. Oh iya, hati-hati.